Selamat malam sedulur. Nah, ketemu maning karo Nyong, pemilik channel YouTube Agung WLHK. Nang video kiye, Nyong bakal nyeritakna seneng ora senenge dadi wong cadel, terutama cadel huruf R. Jadi tonton video Nyong kiye ngasih rampung nek bisa ta. Ya aja di skip-skip lah. Aja di lompat-lompat, aja di tugel-tugel. Jadi tonton ngasih rampung. Sing arep tak critakna nang Nyong ye senenge Nyong dadi wong cadel kuwe keprimen. Wong cadel kuwe unik. Saiki rika-rika pada sok menangi wong cadel ora? Ya sering apa ora? Jarang mbok. Nah, mulane kuwe perga jarang dadi wong cadel kuwe unik. Paling wong cadel kan ya nang wong-wong tertentu tok. Berhubung Nyong cadel huruf R, dadi nek pengucapan bahasa Inggrisnya Nyong madan lumayan. Contone right, root, river, reject. Apik mbok. Wong cadel kuwe gampang dikenal. Ya contohnya kayak gini. Paling wong-wong ngoleti Nyong. Biasane ya sok ngomong kayak gini. Agung, sing bocah cadel sih nang endi? Ya udah digoleti merga apa Nyong de utang, tapi ya emang merga digoleti kan Nyong cedal. Wong cedal kuwe kreatif. Bisane kreatif sebabnya apa? Soalnya nek wong cadel, terutama wong cadel huruf R, gue bakal ngoleti kosakata pengganti sing ora ana huruf R ya. Contone rusak diganti bodol, laler diganti lalat, miring diganti doyong, terus petromak diganti ceplik, dan masih banyak lagi yang lainnya. Ya mungkin rika-rika pada ya pada duwe senengnya dadi wong cadel kayak ngapa selain sing diceritakna nang Nyong mau. Monggo sing arep pada sharing-sharing senengnya dadi wong cadel ke kayak ngapa, monggo ditulis nang kolom komentar. Oh iya, terus kritik dan saran sing membangun sangat diharapkan. Aben video Nyong kelanjutannya ge dadi luwih apik. Makasih ya lur wis nonton video Nyong. Aja kelalen subscribe channel Nyong nang YouTube Agung WLHK. Semoga rika-rika pada tetap sehat, rezekinya lancar, terus segala urusannya rika-rika pada gue dilancarna karo sing maha kuasa. Sekali lagi terima kasih ya lur. Semoga rika-rika pada senang karo video Nyong sing ala kadar iki ya. Oke.